Tridane ati ora bisa bedah kutaning pesti. Budidayane manungsa ora bisa ngukuli garis Gusti Kang Maha Kawasa. Candrane risang bapa. Candrane risang pawangasta pecut arane Kyai Samadiman. Kesablaken gunung jogruk segara padha asat. Wah, raga. Alit akan budaya. Tunggal papan isi caritane. Sinanak jemaka sangi madyaning sasana pagelaran agung lan menika risang bapa sampun samapta kati syoga ikir lamun cinandra sangi mandrawa jaga grekadya lintang bima sekti kang lagi nyewektu tena brojo ing tengahing samudra. Wah, raga alit ageng budaya. Sampun paripurna anggenipun risang bapa muji ngarsani Gusti kaliyan kaliyan maksono. Minangka tunggiling ring tata kabudayan Jawa risang bapa. Risang bapa jumeneng ngangsa pecut Nyi Samadiman. Katingal lele. Kadosipun barok ing pendandaning muksa. Wah, raga. Alit ageng budaya. Tidak ketemu gue yang berang metan kuno Surabaya.
Prajurit saking Kadipaten Bantarangin, prajurit Prabu Kulono Sewandono ing rikala semanten dipun utus sami lumampah tumuju wonten ing Kadipaten Kediri sak perlu hang lamar putri Kediri yang jajuluk dening Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit. Nanging sak tengah ngono lir baya kebagian kelan Prabu Jaling Sengkiki sak kala kedadosan perang tanding perang Bondo Wolopati. Makaten sekedhik-sekedhik pun sejarah mbok pilih wonten tumpang sih anggenipun kawula atur saking seni tari kuda kepang alit ageng budaya nyuwun agunging samudra pangang sami tanpa pepindhan. Terima kasih matur suwun Mbak sudah berbagi rezeki nggih. Semoga rezekinya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pak Agus cukup mboten derek. Menawi badhe derek monggo. Heeh, sak derekipun kula bedalaken lho Pak Agus. Jantenan enggak? Iya. Buat usah isin-isin kok ya. Dirogoh riyin. Dereng kula bidalaken kok Pak, monggo. Dipun sisipi udenge rencang-rencang menika ingkang ngaturaken tari rampokan Prabu Jaling Srenggih. Nggih. Menawi wonten turane dioncal ten yoga, nggih. Mboten nolak, nggih. Jantenan kan ya. Kula niki dibisi Papa Dea lho. Sanjang ngeten iki dibisi Papa Dea. 1, 2, 3, 4 pasti ada sisanya. Namung gujengan Pak Agus ge bergurau, tapi kalau beneran ya nggak apa-apa. Nah, Pak Agus cukup Mujiono, matur sembah nuwun. Calon legislatif, matur suwun diuncal enten wingking set, matur sembah nuwun. Pak Agus cukup Mujiono. Kados pundi kridanipun para kanca-kanca saking sasana ngaturaken sugeng enjang sugeng amirsani. Soroting pandam sulur madangi jroning pasaren remu-remu kelingan raranan samdya menengkung sumungkah guling wasono parwaraga alit ageng budaya lumangsor mangkita-kita paris piyak siaga hey.
Prabu Jaleng Sergi Pangwasa ing telatah Gunung Kendhuk. Ari kala semanten tunggal karep tunggal sedya. Aboyong putri kedriyang jejuluk dening kusumaning ing Dewi Saka Langit. Nanging sak temahe ngono lir boyo. Kepagian kalian para prajurit saking kadipaten Bantaran. Sakala kedadosan perang tanding perang bondo ngolo mati antaranipun prajurit saking kadipaten Bantaran dan Prabu Jaleng Srengi. Gul-gul ya soko lagi aja mung prajuritku sing rucah-rucah ya soko lagi aku jaleng srengi pangwasa ing telatah Gunung Kendhuk koyo ram tak boyong ning Gunung Kendhuk tak kadekke permaisuri ku ya soko lagi Thank you.
Kan kanggo wong